Nah, setelah aku bilang ke kamu, akhirnya lampunya mati, kita awak begitu turunan dulu. Ora lho, Mas. Sayang, Iya. seberapa besar cintaku kepadamu, ibarat lebih besar dari koperasi merah putih sayang. Apakah benar begitu, Mas? Itu benar sayang. Senang sekali. Aku juga sayang. Bapak-bapak, ibu-ibu, sinten ingkang badhe mundhut mentok lanang kalih mentok wedok monggo. Kok mentok? Mentok munggulmu gede kiri bangsong. Nyosor sampean kuwi kok. Dawa ngayu babu jane ati. Saman sepeda elektrik seneng. Seneng. Sesuk tak tumbasne stop kontak sik ya. Hah? Tak tumbasne stop kontak. Lah dienggo apa? Lho ini sepeda motor ana stop kontak ngecas apa? Oh, ngedes. Yang penting lah ya stop kontak sik. Iya, manut sampean aku. Kamu nanti tak belikan sepeda listrik sekalian listriknya ya, Dik. Oh iya. Biar enggak Awak tak tukane sak tinggi. Sak tinggi ya. kowe rasa tuku ting Apa? bojomu wae modele kaya genset ngono ya. Kok jajan iki yo ting lho. Ayo. Iso lo ting iki. Ting apa? Ting pleding. Rumah saku mesti yo. Pepujane ati kaya ngene wong nandang Par ya. asmara Inggih Kang Mas. lenggao mapan ana ing panenggahan pindha widodari sing turun saka kayangan ya dadi. Inggih Kang Mas. Mas, Eh, nu. So. Duduk. Bojomu kok Mas Nu apa ora tau roh numu wae. Maksudnya iki iki duduk. Lah kok Mas Nu ngono. lah yo iki Lah basane wong wedok, wong wedok. Tak cilik ngono kan nu ngono lho. Lah sing bocah kok bojomu. Lah yo Mas Nu ngono. Mas iki apa dulu nuke ngono lho. Ora ngono lho, Mas. Linggo. Oh alah. Ono kepiye jajeng rasane sakwise tak lenggahke ning papan panungguan kene. Nasipun sekecap Kang Mas. Ya kaya ngono kuwi. Tresnaku sumber langit marang sliramu. Nggih Kang Mas. Ya, Pak. Dari no. Lah kok sing satu mil. Biarane cengelu lho kok. Sing gedhi koyo kae lho nek lendetane. Bocah cilik tinggo sing kursi gede umum. Awakmu ki tak wale, awakmu gede tinggo kursi cilik ngono lho. Lah kuwi Lah ngono. kok keren. Tobat. Iku. Lah lek tinggo iki ya kaya bandar ketek gedhok kok. Lah tek ndok. Lah ndi doke? Lah dok kondok endi lagi? Lah kaya kudune bojomu kok klatek dak endi dok iki. Wah, deset we. Wes digo ngene. Wah, masalah. Lah kok perlu gudi men iki wae. Terus nanti aja. Pane. Kaya Temen kayak bakal tewel. Adiro kok. Kakak tetep saya karo kowe. Besok ganti ngene iki aja kembang melati. Ya toh. Kembang api gitu. Jadi Yo ben bledos sih sampean kowe. Mas aku. apa to? Apa? Waktu Kaya wis krungu suaramu ilang rasa keselku. Nggih Kang. Dong dewa Jawa Wah, jan kaya nunggoni anu lho kaya bar tukon pira. jajan Inggih Kang Mas. ora ana wanita liya sing tak kristani kudu ngomong kowe saya. Napa kados mekaten to Mas? Mergo nek awakmu aku ngomong iki. Mergo ora ono liyane ya Mas. Nek ada yang berlupis di Bojomu sumeten lho bilang bledos.
Pasamu terus gubung ya. Aku dinyek lho Mas. Bojoku dinyek lho. Oke, bojoku. Nyaput kok. Loh, kok nyempet terus Nyempet kok sampe nih Lah kok. kok nesu apa lah ngger ora lah ya wis to kok dadak kenyih iki. Enggak aku sih. Iya kok asli. Rasamu piye? Inggih, Kang Mas. Salim. Dalu niki kula kok keras ngelih to Kang Mas. Kula nyuwun jajan Kang Mas. Jajan ring. Iya, Mas. Makanan ring. Makanan ringan, heeh. Sik tak bundutne ya, Dik. Nggih. Wah, iki ngene Pak Dik iki HP. Ini. Aku ki nek karo wong wedok ki piye-piye kudu ndang tak cepak. Ini adalah makanan ringan. Makanan ringan. Kamu tahu nggak warnanya coklat? Warnanya coklat. Cocokkan hatimu dan hatiku akan tidak pernah melakukan maksiat. Oh, alah ngono ya Mas ya. Ya, Nggih. kamu Makasih satu, ya aku Mas. satu. Satu. Makanan ringan. Jalur makanan ringan. Alah saya enak Mas. Makanan ringan oke. Aku rasamu piye? Aku pasrah. Rasanya enak banget loh Mas. makanan ringan aku. Lagi apa dong? Lagi boleh deh lagi. Makasih ya Mas. Bojoku senane makanan ringan gede-gede. Makanan ringan ya roti Ini ini iki. iki. Ah, ya kabotan enteng iki sih. Enak Mas. Enak Mas. Ya, kayak duran singa laut aku lagi. Tinggal ngobrol lah. Kayak sirkus. Mas, aku agak seretan ini minumnya mana ya Mas ya? Sing penting larang nggih. Tuh. Wis to. Apapun bentuk iki senajan to kerupuk, tapi insyaallah Kerupuk. kru ki saka tembung kru ki kruntal-kruntal awake dhewe saben bengi. Pupuk ki tresone awake dhewe tetep dipupuk. Nggih. Kamu Mana minum ya, Mas? ini ya, jangan sampai minum yang lain. Nggih. Karena ini menjaga kondisi fisikmu biar sehat. Nggih, makasih ya Mas ya. Enak ya? Iya kita Oh, nyono apa neh? Seretan Mas. Seretan. Eh? Oh, seretan. Oh, lho karo wong lanang wani. Cangkemku beki lho Mas. Tengok mbok cucil ya ayo. Nyono apa? seger kurang. Mimi seger Mas. Ayo aku seger. Nyono apa? Seger banget Mi. Mimi oke. Aku tetep Wisnu. Mimi tak lagi. Aja nganti ngrepotke tangga. Nggih lah Mas. Apa-apa kudu dicuci. Dan Kaya tawa. Kan piye? Sluluh. Mimi Ya sing cilik aja to Mas. cilingku enggak ngene enggak segen kesuwen. Langsung mak bluk yo. Ya pas. Langsung masuk ke tenggorokan. Masa aku kan adus nah. Mimi jaremu. Lah iki diadus iki ra Mi. Awakmu angel. Ya tak Oh, gelucukan anu. wis biar. Sik bentar. Anu cuci mulutmu kurang ini kurang indah. Oh iya. Bomi kurang iki. Iki bomi kurang. Ora Bomi ada. kurang. Ada kono. Bomi kurang. Yen ora dulu tak mi lho kok. Anu Dek ya, Piye Mas? kalau gini kan nggak baik. Alah apa Oh, meneh. alah, ya makasih ya Mas ya. Soalnya kalau kamu tuh gerah tuh, kowe iki nek semua aku sih susah. Isu Ya ben. makasih ya Mas. Ini mesti gini. Ketika mesti gampang langsung nyepras ini batin mesti. Puas. Lah bibirmu udah Puas bikin. ada anak puas. Ya ampun makasih ya Mas ya. Tapi tabrak di biasa nek. Stop langsung lagi hilang. Anak anguse kuwi. Ora apa-apa. Apa? Allah Gusti Allah. Pakai ini lho. Betul. Anak pire? Mas. Wis tak enggak apa-apa meneh. Yang penting ini menunjukkan rasa cintaku kepadamu, nggih. Astagfirullahaladzim. Ya, terus nondo. Dulu baper dulu lu. Ngapa kok gak lapar? Tuku dhewe padha ragake iso. Duh dewa. Ya. Duh, Nyapa kok iso Kono, ora. kono. Kalau bojomu wis tenger-tenger. Bojomu ya aku. Pak, jadi kira. teruntus wae tanggane. Lah iki gak. Duh dewa. Sono mring
Masa kok ngene bojoku. Aja mbok Meneng wae. aja mbok Kowe enak. tangga sebelah. Inggih, Mas. Anyen kono ki keadaan yo ngono. Nggih. Awake dhewe mikir aduh keluargane dhewe wae. Ki njaluk cukur model piye? Ala gundulen Mas, Mas. Ya Aja sing dhuwur sing isor ae. Alah. Maksudnya sing kene ngono lho. Lho, umur tok lho iki. cepet. Alah, entang ta. Masalah gegere kayak meja goliat ngombo. Besok kapan ketekan arep mbok tuwa Mas lan Betul, Pak. Ya Allah sampean kono urusane bojoku ora ngurusi aku. Luar BGN. Bojoku ki nek makne Ketok ayu lek bawa kalau kenilan. bojoku ki nek makne larang, nyanyi ki duduk glegen. Bojo ki ora tau BGN. Ora tak Ora tau BGN bojo ki. Oh, ora tau mangan. Ora tau mangan wis sampun gedhe. awake dhewe yen lenggah saka kono Inggih Kang Mas pripun? dipirsani cara dijipuk lakon saka Bojonegoro Malawapati. Nggih. Yen aku kaya Prabu Angkling Darma, Nggih. yen sampean kaya Setyawati. Ngaten nggih. Kuwi yen Mas. dijikuk saka Banyuwangi, yen aku kaya Patih Sidapaksa, Nggih. sampean kaya Sri Tanjung. Yen sampean ki kaya bintang India karo aku. Apa Mas aku tuh? Yen aku ki Sahrukan, yen awakmu kaya Serigala. Ya Sri Devi apa? Si Devi sing ketemu Serigala iki. Segala Cokoten. mbok sing apik to. Kowe kira tau nyapa lho bilang iki. Dek iki tak bilang sonyong. Tak upamakno nakoda tanpa prau sasat sara ing Jolotri. Iki aku wis diweya karo Pak Yudi Maera. Nggih. Iki sampean ora oleh mulih. Pripun? Rencanane arep dienggo ikon Stadion Kota Blitar. Sampean arep dikek ning arep stadion itu masuknya ngadeg dicol sampean ketemu ya. Nggih ganti tugu Mas. Kowe iki malah salah. Info sing tak dapat iki bojomu arepe pira-pira bayarane dituruti. Arepe ditolak dalak kuntul alun-alun. Lah iki modis kaya blekok ya. Oh nyata aku tolak bala. Enggak apa-apa wes. Terus kan jajeng. Terus Masa linggo ngono kaya duwang kutub to. kira matamu ya. Nyedam Coba deh. Janjine. Ada. Ya dunia wes pancen dadi tak suwe marang sliramu ojo dadi atimu
jatuh kunci sama lagi rantang mikir gede ojo waktu Manuk gedhe kok ngaku sengaja aku pisan aduh sakit hati orang kandang aku beli kamu kalau dikombeli aku ojo Ojo dadak kok nyekake Bali. Ayo kepiye lah kok tetep dilakoni. Besok tekan dirawat dhewe sak Bali. Selama bapak makan ibu. Besok kok tetep Bali. Enak kalau tetep ceplok. Pripun Kang Mas? Iki kan krono no JP. Nggih. Iwak entung ting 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 jet nih. Oh, ngaten. Jajan. Paturan. Iya, oke. Sana ya. Jajal sih. Iwak. Hiwa cucuk wadai. Kamu Iya, tuh biar kelihatan agresif gitu. Oh gitu ya, ya maaf ya Mas ya, aku merungokkan itu loh, kendangnya itu loh. Pak merungokkan. Mendengarkan ya. Namanya. Hiwa cucuk wadai. Ayo bujuk. sono nih ewe kan ngisi-ngisi tak bacot cekelmu Enggak. Nyun sewu, Bapak. Mas Luduk, bojoku penak tukang syuting iki ditinggal lenggahno iso nyuting. Bojomu iki lho, repot nek tukang nyuting tinggali nggo kamera bek lah mulo. Lu carane no. Jajal Padha ngendi? perlu mau ya dia pada pulau Yo penake ngono lho. ada perono lu bayangin yang gini Dodok-dodok. aja teman-teman gue nelek ya Hiwa cucuk wadai. ya tau Nah, kabel kok freak ya Iki piye iki nang sopan? wis tak omong iki odong-odong iki rada rusak Mas
bojoku ben obatan gini. Cekel. Aku saking iki tau. Alah. Piye lho? Ya. Tak omong aja ngene ali. Sik. Cekel sik dulu. Cekel dulu. Ya sik. Sik. Iki panganan opo? Ndak suntian. Sik kok yo. Ndak suntian pas tapali bingung ae lho. Sik tau meneng sik to. Ora iso meneng kok piye iki? Apa ndang suntian to, Jok? Terus lampu. Was. Apa iki? Oh, suntik sih. Obatnya sih ngerti bojone sih ya, Dek ya. Dek, Cipuri. Sebentar ya. Tak nyekel ini loh. Enggak kok Mas iki ora iso. Kosek. Oh, bangun janus iki. Lah ora iso meneng iki kok. Mas, nah. Sik, ini infus. Pati rasa. Mas Geri. Matane. Mangap. Bar kok kene iki mbok jumlahne ning yayi. Lah kok. Ora iso meneng ya kok. Kosek. Oh, lah kan. Piye Mas iki? Iso bojone kene wis. Ayo. Bisa iki lho. Ayo kene goceng wong loro wae. Tak omong yo ado-ado iki gak boleh kukus. Yo. Tak jajah metu ora. Malah kaya nyeblok di panuk. Gocai. Pas. Iki gini apa wong kok. Aku mau gelo loro gedeng lho. Gocai lo. Ayo. Pas. Tuh. Ya. Tuh. Iki suntik gaya limang lembing. Ye, pas dah gue. Wis, pas ora. Waduh. Pas. Bojoku mlaku ngene apik to? Apa? Apik kok. Ribut. Ora ning Bonrojo yo kaya bojoku iki. Ini kocok. Ayo, dua cucut. Iya. Hiwa cucu wadai. Aku senang tapi sasar pepe adu sasar mari alam ewek mohon tinggal bisa bisa nggak lagi Iki penak tok. Ya, kula digoleki nggon ngene iki. Bener. Badaske ben penak. Ada kanthi
Maksudnya yang ini tok to, Nduk? Ya tipis-tipis saja. Iya. Awakmu rada pengen gitu kan. Betul juga nih. Ya apa? Oh, betul gini ya. Iya. Ya. Ada dakan. Sik, bojomu kan sik, bojomu iki sik jajal. Awakmu Nduk. Jajal, delokno. Wah, iki malah kaya kena stunting iki ya. Kecil ketipisen iki. Iki cocoknya ya merah putih kae. Ayo cocok iki. Pada dakan. Asik, janis. Ini tuh. Lu pikir asa rono ini. Ayo jajal sampean. Nah, iki rada seger. Iki rada api sepatune jejeg buri mbok delok piye? Jujur ngarep geblak. Oh, pada dakan. Enak. Ya sampai sayang. Ini. Sama. Oh, sampai karo sini dulu ya. Dedekan. Bodoh. Dedekan. Bojoku lek juga kene kaya boneka labubu. Pada dakan. Ani aku Caca, kamen mati krono. Nek wis tak tonton tak hitung slek ya Caca. Ojo kalah ibu PKK mau sore ya. Aku ada berani ya? Nggih. Pas kurang nih. Nah, ayo Caca. Caca deh. Si kayak gini siapa ki? Angel. Oh bisa. Oh iya, Jan. Oh. Jan. Dar bulur. Masuk. Iki cara obat ngono paramek mengurangi pusing kepala. Nek cara iki obat ngono apa ki jenenge amoksilin mengurangi antibiotik. Apa saya iki urung kok ngono. Ayo. Tratapan ya. Tratapan. Cara iki obat ngono Revanol untuk mensterilkan luka. Ayo, Sampai ayo. Terus. Ayo, terus. Tratapan. Yen kae Paramek, iki amoksilin, iki Revanol. yen iki ngono kaya apotek. Ternyata kok apotek? Gitu ya obatnya ning kene kabeh. Bisa mangsane ya. Terus tidak, Rin.
Jajal, saiki kudu ngene, saiki terok le mlete. Totong le, P, jajal P. Harus bisa. Oh ya. Yo. Ada-adakan. Alhamdulillah lulus. Ya gini. Iki cara buah. Ini apel Australia. Dimakan sak kulite ya enak. Ya gini. Ada-adakan. belum kok yang kering iki sindel menek korak Iki cara buahno klengkeng. Cuwilik kulite tipis dipawangan ya luwegi enek kecil. Yo gini iki. Ada-adakan. Iki semangka tanpa biji. Wis pada seger. kamu jangan kalah Emak diperang. ya Ya. dadakan iki cara banget tewel Lah ya mbok. kowe dadi nopo gede blenduk dibrosong karo bangku jenenge karo goni Lho geduk. lho sing geduk iki betone Betone cilik om. Ada-adakan. Jajal kreasimu piye jajal tak delok. Iki kreasi dhewe. Oke, Ya. kasih. Oke. ngono Yo. kalah Terus di om. Rone yo. Tonton. P. Delok entuk om lho. Iki madhep kene. Oh, Tidak apa-apa. Wong ini kene cahaya. bebas. Jajal. Yo. Terus di om. Oke. Aku madhep endi, Mas? Ada Bronol. Manteng aku iki wis ngomong bisa ojo to. Oh penonton ora iso ndelok. Wah, didelok nek terus. lho macam iki sedekah deh Iya, sedekah Alhamdulillah. Ya, karo geblak sithik ya, Dok. Karo geblak. Kowe iki wis kuru nggawa lakumbel barang iki ya. malah kayak bakal urgen Wis kuru nggawa Antisipasi. makane dicoki. ngomong iki kono asine sanes pelangi Wis kuru nggawa lap lho. Dan koyo kena Antisipasi Mas iki kan hawane adem. senam kena penyakit kencing manis lho. Ojo to. Ya. Iya apa iki? ngono ya sampe lo ya abang Apa nih? di matching nih Lah piye to ya harus. Demu abang, sudah abang, slot abang. Itu kayak rendong gitu. Kawan kono. Sales. Sales. Wes. Sales Bang Jatim. Ayo. Iki ngono Kowe kok kaya ngono to karo. bener bocah-bocah. Kenapa sapa? Ini kayak ini mau ini mbok oleh ini kan. Iki biar gak bunyi nyindan iki ngono dadi bakul tahu bulan. Otak-otak lah deh. Ya, kota Puri, coba Puri. Oh ya kamu yang nyanyi kamu coba.
apa kuwi ustaz sik ditambahi Aku rasa melu-melu ndek ngene terus geblak. oh no Saya tenang. Solusi aku ya. Oke. Ya. Ya kok ketemu gede lho. jangan kalau dulu Belas sih guys. Tawang itu. Iki bojomu siapa didak ya? apa kowe iki kok yo betal ngopeni kuwi Gus. Sing belum karo iki kita. Ya. Ayo, sikat dong, ya. Ratapan. Tepuk tangannya mana untuk kocok-kocok campur sari JBI yang luar biasa malam hari ini. Dan ibu-ibu, bapak-bapak, ampun ke sesok undur biyen. Kamu mungkin boleh. Menika wonten undian door prize. Mohon dari panitia bisa menyiapkan door prize-nya atau